Para bapa, para ibu, para muda lan para lari kagunganipun Sang Kristus ingkang dipun tresnani dening Gusti lan tresnani Gusti. Sugeng enjang lan sugeng ngibadah. Sedaya semangat, sehat, kebahagiaan karahayat nggih. Gusti nglajengaken anggenipun berkahi gesang wonten ing tentrem rahayu saking pakaryanipun Sang Kristus. Tedaning kasukman pangrimating karonen lumantar pangandikanipun badhe kita tampi lan kita raos-raosaken kapetik saking Yohanes bab sekawan ayat sunggal dumugi ayat 18. Yohanes bab sekawan ayat setunggal dumugi 18. Gusti wawan sabtu karo wong wadon Samaria. Bareng Gusti mirsa yen wong Farisi wis padha krungu pawarta yen kang manjing dadi siswa sarta dibaptis dening Gusti Yesus iku kae ngluwi sakabate Nabi Yohanes. Sanadyan dudu Gusti Yesus piyambak kang baptisi nanging para sekabati. Panjenengane tumuli tilar tanah Yudea, tidak wangsul menyang ing tanah Galilea. Ana dene tindake mau kudu miyos ing tanah Samaria. Banjur rawuh ing sawijining kutha ing tanah Samaria kang aran Sikar, cedhak karo palemahan kang biyen diparingake dening Rama Yakub marang kang putra Yusuf. Ing kono ana sumure Rama Yakub. Gusti Yesus sarene kraos sayah saka anggone tindak banjur lenggah ana ing pinggiring sumur kono. Nalika samono kira-kira wayah jam 12. Tumuli ana wong wadon Samaria teka arep ngangsu. Gusti Yesus ngandika marang wong mau, "Aku wenehono ngombe." Awit para sekabate lagi padha menyang kutha tuku pangan. Wong wadon mau banjur unjuk. Kados pundi dene panjenengan tiyang Yahudi kok munjuk dhateng kula tiyang Samaria? Awit wong Yahudi ora srawung karo wong Samaria. Gusti Yesus mangsuli pangandikane, menawa kowe sumuru ing peparinge Allah lan sapa wong kang tutur ing kowe aku wenehono ngombe, mesti kowe kang njaluk marang wong iku tumuli kowe diwenehi banyu urip. Ujuke wong wadon mau, "Bendoro, panjenengan boten kagungan timbo, mongko sumuripun lebet. Dados saking pundi anggen panjenengan angsal toya gesang menika? Panjenengan mesti boten nglangkungi leluhur kula Yakub ingkang maringaken sumur menika dhateng bangsa kula. Dene panjenenganipun ugi ngunjuk saking sumur menika. Samanten ugi para putra lan kewanipun." Gusti Yesus tumuli mangsuli pangandikane,
Sapa wong kang ngombe banyu iki bakal ngelak maneh. Nanging sing sapa ngombe banyu pawewehku bakal ora ngelak ing salawas-lawasi. Malah banyu pawewehku mau ana ing jerone wong iku bakal dadi sumber kang mancut terus tumeka ing urip langgeng. Pasamuan kagunganipun Sang Kristus dumugi semanten pamaos kita saking Yohanes bab sekawan ayat 1 dumugi 18. Ingkang rahayu sedaya ingkang nampilan pitados dhateng pangandikanipun Gusti menapa dene nglampahi wonten sakuruting gesangipun. Hosiana. Pasamuan gabunganipun Sang Kristus minggu menika lumampah wonten minggu Prapaskah ingkang kaping pinten nggih? 3. Bijinipun 100. Menapa kersa ngucapaken yel-yel langkung rumiyin? Siap? Mangke ngeten niki sesambetan kalian isine khotbah kikaji candhen lajeng mangke jemaat bekti asik Gusti ngoten nggih. Kikaji candhen uyuh rukun, kikaji candhen bersyukur, terus ping sekawan pungkasan dados berkah, terus dados berkah ngeten terus sip ngeten nggih sip. Tadi menapa bekti asih Gusti guyub rukun bersyukur dados berkah sip ngeten nggih. Kikaji candhen bekti asih Gusti, kikaji candhen guyub rukun, kikaji candhen bersyukur, kikaji candhen dados berkah sip. Luar biasa. Niku pasuksen panjenengan ingkang badhe panjenengan lampahi manajen mesti dados berkah. Khotbah dinten menika paringi jejer katresnanipun Sang Kristus damel karukunan bangsa Samaria kaliyan bangsa Yahudi. Katresnanipun Sang Kristus damel karukunan bangsa Samaria lan bangsa Yahudi. Pasamuan kagunganipun Sang Kristus wonten ing ayat sekawan ana dene tindake mau kudu miyos ing tanah Samaria. Dados Gusti Yesus ngersakaken kunduriyen ten Galilea saking Yudea nggih ten Galilea ngersakaken kudu miyos laladan Samaria. Kenging
Kenapa Gusti Yesus saking Yudea tumuju Galilea kedah miyos tlatah Samaria kita Sikar. Alasanipun ingkang sepisan karana Gusti Yesus nresnani lan karsa ugi milujengaken warga masyarakat Sikar lan masyarakat kita ing Samaria. Menika wonten ing ayat-ayat ingkang saklajengipun meratelaken mekaten. Lajeng alasan ingkang kaping kalih karana warga masyarakat Samaria menika boten ramah, boten apa nggih? Ramah ku basa sawinipun gapyak ya. Gapyak nggih. Supel gapyak kalian masyarakat Yudea. Boten serawung kepara neng-nengan kepara mamang saha. Niki wonten sing neng-nengan mung saha boten? Boten nggih? Boten nggih? Boten wonten sip. Nggih. Sip boten wonten. Kados boten serawung lan sami mamangsahan. Nah Gusti Yesus menika tindak lumantar Samaria kersanipun badhe paring ewah-ewahan bab adat ingkang mekaten ingkang boten prayogi boten sae. Adat boten purun serawung dados purun serawung. Adat ingkang mamangsahan dados suka tresna tinresnan apura ing apuran andum dedami andum karukunan. Lan alasan ing salajengipun karana karsanipun Gusti Yesus Kristus menika miji nimbali pawesti Samaria ingkang ngelak ngorong dateng nafsu seksual kagunyan. Kan pawesti Samaria menika nikah ambal kaping gangsal dipun wau salajengipun nggih Gusti nerawang lan pratelaaken nikah kaping gangsal. Nggih pegatan ngantos kaping gangsal. Ten kita Samaria mesti kemawon sampun terkenal. Lan gesang sesarengan kalian piantun kakung sanes semahipun. Nah, Gusti ugi kepada ngeluari tiang menika saking panguasaning pepeten, panguasaning setan inggih kablebu ing kadusan kadunya. Namun kados pundi caranipun Gusti Yesus damel pawestri Samaria menika nglenggono sadar bab dosa-dosanipun. Lajeng mungsing ayom dhateng Sang Kristus meratobat nampi lan pitados bilih Sang Kristus menika sumbering gesang ingkang paring toyaning gesang nuju dhateng gesang langgeng. Nah menika wonten ing cariyos ingkang petah menika Gusti Yesus
wawan pamandikan sapa roh dhateng pawestri. Aku weneh ana ngombe. Tanggapanipun pawestri kados pundi dene tiyang Yahudi kok nyuwun ngunjuk dhateng kula. Tiyang Samaria dhateng kula tiyang Samaria. Tapi tiyang Yahudi boten serawung kalian tiyang Samaria. Tiyang Yahudi memengsahan nggih nyingkiraken kawula. Lajeng Gusti Yesus mangsuli menawa kuwi sumuruh peparinge Allah lan sapa wonge kang tutur ing kowe aku weneh ana ngombe kowe mesti kowe kang njaluk marang wong iku tumuli kowe diwenehi banyu urip. Wonten ing ayat 11. Kalajengaken pangandikanipun Sang Kristus, sapa wong kang ngombe banyu, sapa wong kang ngombe banyu iki bakal ngelak maneh, nanging sapa kang ngombe banyu pawewehku bakal ora ngelak ing salawas-lawase. Malah banyu pawewehku iku bakal dadi sumber kang macur terus tumeka ing urip langgeng. Kapratelaken wonten ing ayat 13 lan 14. Lan ing salajengipun pawestri ing Samaria bendoro kula panjenengan paringi toya menika supados sampun ngantos ngelak malih. Wonten ing ayat kang 11 lan salajengipun pasaman kagunganipun Sang Kristus wawan pangandikan proses Sang Kristus martosaken Injilipun Allah bab pangapuntening dosa, bab pangluaran, bab kawilujengan ingkang kedah dipun lampahi, dipun sanggi, dipun rampungaken dening Sang Kristus. Menika estu salajengipun bingkak manah pawestri Samaria lan ugi kathah tiyang Samaria ingkang bingkak manahipun dhateng Sang Kristus nampi lan pitados dhateng Sang Kristus. Pramila berkah lan lampah menapa ingkang kedah dipun tampi lan kedah dipun lampahi. Wonten ing mriki cetha sanget ingkang sepisan ing manahipun Gusti Yesus babar sih rahmat dhateng pawestri Samaria, dhateng tiang-tiang ing Samaria, dhateng bangsa Samaria, Israel Utara lan bangsa Yahudi kalebet babar sih rahmat dhateng panjenengan lan kula ing wekdal menika. Sang Kristus meratelaken bilih rawuhipun wonten ing jagat
menika karana dosa-dosaning jagat. Karena prihatos manungsa nembe ngadepi pergumulan ingkang arat awit kadosanipun nyanyi paukuman pejah langit ngupati kawilujengan pribadi boten saged karena manungsa dosa boten saged tetunggilan kalian Allah ingkang Maha Suci. Pramila Allah ingkang Maha Suci menika madosi tiyang dosa, madosi panjenengan lan kula. Menika dasaripun manungsa wonten ing kawontenan menapa kemawon mirunggan wonten ing kadosanipun wonten ing ngarsanipun Gusti dipun sikapi bilih manungsa menika aji dipun tresnani dipun tebus lan dipun luar kalebet nggih pawesi Samaria, tiyang Samaria, bangsa Samaria, bangsa Yahudi sing mamangsaan kala wau. Menika pramila menika kedah kita cepeki. Bilih kita wonten ing ngarsanipun Gusti Allah niku aji dipun tresnani lan dipun wilujengaken dening Gusti. Mila kita mboten kepareng ngremehaken utawi ngilani umatipun Gusti ing sadéngah perkawis lan kawon tenan. Yen wantun sing mboten trima Gusti margi kowe aji sun tresnani sun tebus sun luar. Lajeng ingkang kaping kali Gusti Yesus mbikat manahipun tiyang Samaria, pawesti Samaria ing ugi mbikat umatipun Allah samiya gesang enggal babar katresnan samiya sapa aruh samiya grapyak samiya srawung samiya peduli suka tulung tinulung ing bab repot datang sedaya tiyang sinten kemawon wonten satengahing rakyat kita tangga tepali kita papan nyambut damel wonten ing pasamuan kagunganipun Sang Kristus supados menapa sepados sedaya menika saged gesang semangat makarya lajeng saya majeng saya binergahan saya tentrem mulya wilujen sesarengan sedayanipun lan ingkang kaping 3 inggih menika samiya rasa lan mantep ing pitados bilih Sang Kristus menika wonten ing waosan kita ngantos rampung wonten ing ayat 2:1 janipun nek maos niku kudune ngantos 2:1 ing nek diwaos sedaya niku saged 15 menit terus niki wae dipedet mangke diwaos ten dalem nggih terus niku pitados bilih Sang Kristus menika Sang Nabi Agung tetes pepanggihan wawan pangandikan kalebet pepanggihan wawan pangandikan pas kita PH yo Menteri menika kita ndedonga lajeng kita kajamah dening Gusti lumantar wawan pangandikanipun bilih Sang Kristus menika Nabi Agung wonten ing ayat 19 bilih Sang Kristus menika Mesias
tokoh ilahi ingkang kautus kangge ngluwari lan milujengaken manungsa dosa manut prasetyanipun wonten menika wonten ing ayat selangkung 26 lan 29. Lajeng ugi bilih Sang Kristus menika juru wilujenging jagat wonten ing ayat 22 kalih. Yen ngaten menika kepareng menika dados nggih niat tekad kita Sang Kristus Gusti Agung, Sang Kristus Mesias tokoh ilahi ingkang kautus ngluwari milujengaken lajeng Sang Kristus satnyata Gusti juru wilujeng boten wonten sanes sipun dipun cepengi rasa kiyat dipun ugemi dipun rungkebi lan salajengipun Sang Kristus toyaning gesang sumbering gesang ingkang kuwasa paling berkah inggih berkah gesang lan kawilujengan langit boten wonten sanesipun. Amin nggih. Ya niki dipun cepengi kula pitados prapaskah kaping 3 nuwuhaken semangat. Nggih niku semangat kalau bekti Gusti semangat guyub pun mati tresna semangat bersyukur semangat ling makarya supados menapa supados ke dados berkah dados saksi tumrap tiyang kathah menika pangandikanipun Gusti monggo kita estokaken monggo kita lampahi wonten ing saputing gesang Gusti berkahi lan ngagem panjenengan lan kula dados saksinipun ingkang sepuh. Amin. Semoga kita menunjukkan pandungan. Matur nuwun doalah di paduka ngersakaken kawula sami gesang sami asung tresna tinresnan guyub rukun gotong royong ing bot repot inggih babar katresnan gawuh paduka lan kanthi mekaten Gusti paring berkah bilih gesang kawula pribadi lan sesarengan badhe dados sumber ingkang mancur terus dhateng gesang wilujeng langit sami dene nyemangati sami dene anggenipun ngupati ingkang utami inggih bondo ingkang utami inggih kawilujengan saha gesang langit saengga gesang kawula wonten ing ngarsa paduka boten badhe ngloko matur nuwun dosa Kristus sinagetaken kawula sedaya nglampahi dawuh paduka di kawula sampun paduka berkahi adrenge manah binekawana supados gesang kawula inggih senggodo dadosaken karenan luhuring asma paduka menapa dene dados margining berkah tumrap tiyang kathah binekahan kepara tumrap tiyang kathah sami wanung lan manjing dados pandheripun Sang Kristus
Menika sedaya doalah kawula suwun Gusti berkahi wonten sapuruting desa. Gen kawula makarya ibadah. Estu ngedalaken woh ingkang kathah. Kawula suwun wonten ing asma dalem Sang Kristus ingkang sampun nuntun tetunggu. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Paduka mugi kasucikaken, kraton Paduka mugi rawuh, karsa Paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rezeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So Paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katanduaken dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami Paduka walaken saking piyawuh. Awit dene Paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan langgeng selami-laminipun.